Elisa Horkaros Alaso. Ah, selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu, macangnya Yulimbo. Sehat ge? Sehat alhamdulillah. Wilujeng sedayanipun. Saya tolek ngomong ditoto. Wilujeng. Wilujeng. Jeng. Jeng, Wilujeng. Selamet Wilujeng Rahayu. Niko sami Wilujeng Selamet Rahayu. Tegese ora kurang sawiji opo. Yo opo. Ya, ora kurang sawiji opo-opo. Ya, iso tekan kene. Bisa tekan kene piye? Keblasok ora saiki Mas? Yo ora no saiki wis ana Google Map. Jadi gampang. Nah, zaman dulu kan GPS itu kan gunakan penduduk sekitar. Tapi ada tanglet, nyun perso. Tapi kalau sekarang tinggal buka map gitu ya ora blaso. Itu tergantung juga sama amal dan perbuatan masing-masing. Nek misalnya rodo olo ya biasanya sok di blasoke tekan jaratan ngono. Tekan kuburan. Diubeng-ubeng ke gitu kan. Tapi aku tadi langsung cucuk tekan bone wes sakit sowan panggenanipun engkang Jembar. Menika kagunganipun Bapak Haji Wiono. Wis pinanggih karo Pak Haji Wiono saha bacaan ini. Wah, foto pisan dhewe langsung foto. Oh iya. Aku yo mbaten iki foto aku kok ora metu blas, biasane ning Biroloko sama Munyo aja 20.000 lho, Pak. Oh iya. Padake ning Bonbin. Kaya masa aku remunyo isih menang munyo. Tengah tapi seneng aku sudah ketemu sopo to sing paling kepengen aku iso tekan kene. Sopo sing paling pengen kowe tekan kene sapa? Uti. Ya, Uti Hajah Suti menika yang nyerat seserat apa layang menika. Heeh, nyumbang ngapunten nggih Bu, pancen cangkeme omongane ngoten niku dadi. Rodok belepotan ngoten niku. Anu nggih setetek. Setitik. Wah, setetek-teteke sapa? Nggih, upami mboten mudeng mangke angkat tangan mawon. Lho, jelaske malih nggih. Ya. Ya sak iso-isone, Pak. Ya. Gitu ya. Pancen ya dudu asli wong Jawa ya, Sa. Iya. Wis iso Jawa ngono iki wis ora. Wah, seneng ya. Ya ora mung seneng Pak, aku urip barang mergo iki. Oh. Iya, iso sekolah, iso golek rejeki ya toh. Seko gunung, tekan kementerian, tekan universitas, di ono sing ora nanggap wayangnya. Wayang itu mempersatukan segala kalangan. Wah, ya, aku betul, seneng. betul. Tadi aku yo sebagai koyo-koyo mong sinden zaman dulu sinden itu kan enggak ya dipandang sebelah mata aja. Tapi sekarang sinden itu wah sinden cantik, pinter, terus pinter joget, opo. Terus saiki wong delok sinden tuh pengen foto gitu. Iya. Iya, itu yang luar biasa seneng sekarang sinden derajate soyo apik gitu. Terus dasare piye kene kowe rene wis sing pira? Gula reti aku. Yang penting tekan nganggo Google Map, tekan gone gitu. Oh, iya. Iya, kalau di daerah sini berapa kali aku nggak tahu, tapi aku udah nyimpen nomor Pak Kades jadi harus nanggap, awas nerasi dong. Oh, Pak Kades. Wes WA udah chat kok. Oh iya, Pak Kades kene kenal toh? Lah iya tadi ini saya minta nomornya, mungkin nek ajeng anu wayangan kula ajeng nanggap ngono. Tenan. Pak Kades siapa toh? Hah? Pak Kades siapa? Endas Deso. Omong kamu iki lho. Kepala desa. Iya, Kepolo Deso. Heeh, aja dindas-ndaske yo kepala desa kok ndas. Lah apa? Yo kepala desa toh. Basa Jawa Kepolo Endas. Ndas. Aku tuh tanya di itu warung itu. Kalau itu kan kalau ini bagian ini apa? Bubui tepong. Dodo. Kalau yang ini yang cucuknya apa? Endas. Berarti Kepolo itu endas, Pak. Itu kesimpulannya, endas. Ya, engko Bapak Ibu nek badhe teng kantor desa golek endas desa nggih mengki. Wes ya ngono lah pokoknya. Derek mangayu bagio. Untuk temanten ke kale. Sapa apa ora temanten ini?
Mas Wemas karo Mbak Femas Putri. dan Mbak Putri. Ya, Mas Femas. Ini kan udah 2 kali nih ya pernikahannya. Yang pertama kakaknya. Ya, terus ini yang kakaknya Mbak Tatin ya. Ya, sama Mas Joklitik Joklutuk. Sekarang bisa sowan di sini untuk adiknya Mas Femas. Ya moga-moga langgeng lah ya. Tadi yang dibilang Pak Kangko tadi, yang penting dapat wahyunya jodoh. Jadi bisa satu setunggal salami-laminya, setunggal lawase. Ya, ini sesuai sama doanya. Jadi aku mau menghaturkan lagu. Tadi ada pamundutan Jowi Kadung Tresno, Gelang Alit, Kembang Rame, Ular Kambang nggon goro-goro ya Sa. Sing arep matur ki sing endi njaluk dibawani kabeh iki. Kadung Tresno. Ya. Untuk kedua temanten yang mesra. Tadi yang Bu, aku tak bobok dilit ya, engko nek wis wayahe limbukan aku digugah meneh. Bobok apa ya? Sopo manten lho. Iya. Biasalah manten anyar. Salahe kowe landang rabi. Kan ngerti manten anyar iki kenikmatane piye, indahe piye. Lah yo aku sing arep rabi kok Pak Kangko yang ke susu ngopo to? Ora mesti lek pengen ngrasakne wong dadi manten ki yo ndang rabi yo. Ya aku ra ke susu. Ora ke susu. Iya, kalau yang penting tuh bukan ke susu rabinya. Kan kalau misalnya rabi tapi duduk jodohnya podo wae mengko pisah. Ya kan? Dadi om sing penting entuk jodoh dulu baru rabi. Dadi ki tresnone ki tenanan gitu loh. Oke, siap. Doanya Pak Kangko. Ya, terus rabi ki lak ora dienggo sedina rong dina dienggo selawasi ya saya. Kok dienggo? Maksudnya ini untuk dipakai untuk selamanya gitu. Iya betul. Ya, dipakai bawah ya. Ya. Kadung Tresno. Rino wengi dadi ati niki dudu cah Jogja lho. Pak De Mbok De, cah Sulawesi. Kok Suwal to, Pak? Sulawesi ini, wong kene nek aran Sulawesi. Sulawesi lho. Sulawesi. Suwal itu tuh katok lho. Ya Suwal ki katok. Celanan lho. Dadi katok wesi ya. Piye kuwi poram baret. Ya. Tepatnya ngendi alamatmu? Sulawesi. Seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli. Oh, desane toli-toli. Ya tol loh, bukan tol. Beda, Jawa itu ada TH, ada T. Yang ini yang T aja. T. Toli-toli. Ya. Besok lah main sana ya Pak. Ya. Tapi yo rekoso lu. Ngapa? Ya itu kalau ke toli-toli atau ke Lambelu aja. Kalau ke Lambelu nanti panjenengan niku turun di Palu. Di Palu ndase ngono to? Turun pesawat itu loh. Turun di Palu. Terus nanti langsung naik Bon Kopi, dari Bon Kopi itu di Toboli. Dari Toboli. Di Toboli piye to lek ngomongin? Toboli iki? Iya, itu dari Bon Kopi turun itu Toboli. Ya, Toboli Poso lah nanti lagi Bon Lampelu itu. Dolan rono ado. Rasa. Rekoso. Rasa we. Kan ngono langsung di Palu. Pas dasi. Oh iya tempatnya situ kok. Tanpa dahar, tanpa nendra. Sik kowe morong dungane manten lho. Dungane mantene ayo. Mendiko sempon. Kurang dawa. Kurang dawa no. Oje, mugi-mugi Mas manten, Mbak manten kula dongakaken menika saged langgeng anggenipun bebrayan menika skadio milan mituno. Lan mugi-mugi sageta dados jodoh salami-laminya boten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen tapi salawase sampai akhir hayat. Kosek lek mumune iki pasno. Nggih. Aja nganti mung temeka kaken-kaken ninen. Ora nenen-nenen. Beda artine. Iki medeni lek ngomong. Itu konsepnya tuh biye.
Kakek itu kakek, kakek kaken. Kakek kakek kaken kaken. Nenek nenek nenen nenen. Kakek kakek nenek nenek kaken kaken nenen nenen. Wis karepmu sa. Ngelu malah nang omongan karo kowe. Ya. Ora jelas. Sing bener apa, Pak? Oh nenen ben. Lah yo bener kok. Nek miturut kata-katane bener, kakek kuwi kaken, nenek kuwi nenen. Bener. Nenen. Pintere wong Jawa iki gen ora ketok sawet ganti kaken ninen. Oh gitu. Ya, pintere wong Jawa iki ngono. Oh, kok enggak ninin gitu? Ya. Ninen. Ninen, ben ora ketok le saru ngono. Oh iya. Huruf Jawa utawa tembung Jawa ki encok kala mangsa ngono kuwi sa. Kacek artine apa suarane kacek sithik. Kuwi artine wis beda. Oh iya. Contoh ya. Iya. Watu karo watuk kuwi beda. Nek watu genah, nek watu ki penyakit, ya ta? Batuk ya. Watu karo watuk, ya ta? Jeru karo jeruk kuwi lek beda. Jeru itu dalam. Jeru karo jeruk beda. Jeruk buah. Turu karo turon kuwi meh padha. Kok beda? Beda. Kok analoginya enggak sama yang atasnya? Enggak sama. Kalau disamakan jadi itu tadi seperti kaken-kaken nenen-nenen tadi. Oh gitu, dipelesetkan. Dipelesetkan supaya tidak saru. Oke. Ya, terus Gayung yun marang selirane tansah gumawange netra jero ati kadung tresno Jadi anak loro tanggap ke wayang kabeh. Elak ya Pak. Dungane berkah oke pokoknya. Kalau gak tambah kebak. Terus dalange nggih niki mboten gantos. Lah iya mula kuwi. Saking tresnane kali Pak Kangko sarombongan. Harapane berarti iki ketoke lek wayangan ya wis. Mergo anake loro wis ditanggapke kabeh kok. Kan saking Pak Haji Wiono kan ada 2 saudara kan. Yang anak kedua. Anaknya kedua Bu Hajah Suti itu kan. Iya. Nanti yang kedua Mbok Menowo ya kan. Menowo nduk nampa putu terus wayangane ya. Amin. So nek nampa putu wayangane. Delok daleme omahe kaya ngono kok. Ombone kaya lapangan kok. Oh jembar tenan. Kursine empuk sing iso dingenekke lho Pak. Iya. Waduh. Gitu loh. Ayo. Besok itu kalau dalang tuh yang buat nompo tamu tuh kasih kursi yang kayak gitu loh. Jangan yang kayu besar gitu. Kasih kursi yang bisa gini. Iya kan enak bisa gini gitu. Kayak larang loh Sange. Hah? Larang. Kok larang? Gelem ra gelem nek nang nggonku ya kayune ya. Lungguhane ya kayu ngono kuwi nek nang nggonku. Tapi sama kayu jati mahal mana? Sama yang kursi yang bisa diginiin itu. Ya mahal. Mana itu kan? Sing empuk itu kan. Empuk itu. Pokoke sing empuk-empuk ki larang Sange. Dan liya among seliramu satemah loro Entuk tombo temenanan ya. Sore mau le suwepi ora nek piyayi bareng limbukan wayangan wis penonton wis pirang-pirang. Melumpuk ya Pak. Wis, terima kasih. Wayangan tuh semangatnya ya karena ditonton orang banyak. Walaupun sekarang udah zaman streaming tapi ya tetap peran penonton di tempat itu penting sekali. Luar biasa. Beda banget. Dek wingi aku neng alun-alun Jombang, Sa. Ya. Itu penontonnya di blokade panggungnya dhuwur. Dadi penontonnya muato. Dadi kaya rekoso sewengi kaya ijen gitu. Nek bisa menyatu kaya ngene kan iso ana interaksi. Lihat. Opone penonton mepet panggung ikut naik itu enak ya. Oh, waduh banget sama kok lah. Batinku wis ora masalah, sing penting untuk duit. Ya. Maka dilajengaken kadung Trisno. Nah, yuk. Selamat wis katon tejane yen bo berangkat kan
Mesengut limbah katut nyata jati gobrak ati aduh lestari dan lila bisa sarengmo Nadian bebasane kehalingan kodang sahambat kemas ayas kecendan rasa sing Sa. Dalem. Sing nyuwun lagu ki sapa Uti? Uti aja. Nyuwun lagune Ular Kambang Adung Tresna Gelang Alit Kembang Rawe. Ya maringi bebungah 400.000. Waduh, manuwun Uti. Dadi njaluk lagu papat iki duwite atusane ya papat, sak lugu 100. Waduh, lumayan ya. Neng 100 sih nek sak lagu mongko sing main ke sak lagu ki ora mung penyanyi tok lho. Yogo cacahe kira-kira sewida. Yogo berapa Pak orangnya? Yogo 30 orang. 30 kan berarti di poro 30 engko mung entuk piro? 2000. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa iki diklumpukne nggo Engko kabeh. tuku kecap iso nggo sesasi. Oh iya. Ya. Bacaane wimbo atur. Bablasnya Kembang Rawe Mas Dangdute. Nengku dansa Spesial buat Uti, Bu Hajar Uti sehat selalu guys, doyo mawon. Ceritane wong seneng nunggal sekali Ceritane nunggal jejer saben dina Saya suwe saben jejer nyekel tangan Ajar ngomong mas aku tresno Dua kali Mas. Yang kedua Samboyo.
Boyo Sapiti Putra. Tinimbang rame luwe aja saya suwe sampai cecernya kalangan banjur ngomong manis aku tresno kowe
aku syok. Wong Elisa kok ditembangi Samboyonan ya bingung. Lah yo ning Jogja ra ono. Heeh, sing bingung ora wong Elisa tok ya. Sing balung liyane ya melu bingung. Ya. Siap.